bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Alhamdulillah. Assalamualaikum Kang Gareng Petruk. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Truk. Wah, iki mau kemerdekaan ya, Truk? Iya. Kemerdekaan iki hak segala bangsa, Gong. Wah, iya ya, Truk. Sijine kuwi ya jenenge hak asasi kae ya, Truk. Mongko hak-hak asasi iki ya diparingke dening Gusti Allah. Oh, ngono ya, Truk. Dadi diatur ana nggon agama ya, Truk. Lho iya. Hak asasi kae nek ngrembug perkara hak asasi ya ngaji, Gong. Awake dhewe kudu ngaji sinau tuntunane Gusti Allah supaya ngerti sing jenenge hak asasi. Oh iya ya, Truk. Gusti Allah ki sebagai raja, sebagai pemimpin mesti menehi hak-hak asasi karo hambane. Ndi sing entuk, ndi sing ora entuk, mula kae kan ana perintahe Gusti Allah kuwi karo larangane. Oh ngono, Truk ya. Hak asasi ya bebas menjalankan perintah. Lah kuwi hak asasi saka Gusti Allah ki ngono, Gong. Ngono ya, ora kena sapa wae ngalang-alangi nalika hambane Gusti Allah ki arep menjalankan perintah. Oh kuwi ya hak asasi. Lho iya, hak asasi malah sing maringi hak asasi iki Gusti Allah, Tuhan yang Maha Kuasa lho. Oh iya ya, Truk. Karo hak untuk tidak melanggar larangan. Hak untuk taat kepada Tuhan yang Maha Kuasa iki ya termasuk hak asasi. Lah kuwi diatur terus diakomodir ana nggon negarane dhewe kuwi. Dadi segala sumber hukum sing paling dhuwur ya sumber saka Gusti sing Maha Kuwasa kuwi, Gong. Lah iya ya. Iki mau bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Wah, kuwi nasihat ya, Truk. Iya, iki nasihate bangsa seluruh dunia kok. Dadi kaya dene iki bangsane iki dhewe iki duwe pedoman sing pedoman kuwi bisa disampaike karo bangsa-bangsa seluruh dunia. Wah, iki kudu dielingke terus ya, Truk. Lho iya, kudu digaungkan ke seluruh penjuru sebagai pengingat nek sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Wah iya ya, Truk. Maka penjajahan di dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan keadilan. Oh iya ya, Truk. Mulai iki gonggi pelajaran bangsane dhewe iki jane ya wis mengakomodir saka segala sumber hukum dunia. Alam semesta ya, Truk. Oh iya. Segala sumber hukum alam semesta iki ya saka Gusti Allah yang Maha Tinggi, yang Maha Kuasa, yang Maha Besar, yang Maha Adil. Wah iya ya, Truk. Atas berkat rahmat Allah. Iya ya, Gong. Dadi bangsane dhewe iki ora kok le dikeparingi merdeka iki merga bangsane dhewe kuwi ning saka keparinge Gusti sing Maha. Arepa bangsane dhewe jaman semono iki merangi para penjajah ning nek durung dikeparengke dening Gusti Allah ya urung iso merdeka. Oh iya ya, mula iki rasa bersyukure bangsane dhewe ora merga saka usahane dhewe nanging rumangsane menawa kabeh sing dilakoni bangsane dhewe iki saka keparenge Gusti sing Maha Kuwasa. Mula awake dhewe mung ndedonga karo bersyukur ya, Bro. Iya, berdoa ana ngarsane Gusti Allah nyuwun yang terbaik kanggo
negarane dhewe kanggo bangsane dhewe iki. Wah iya ya, Truk. Wah apik ya, Truk. Mula kuwi supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas. Bebas, Truk. Lho tegese bebas iki sesuai karo aturan sing ana, tegese bebas menjalankan aturan negara, bebas untuk tidak melanggar aturan negara kuwi ya termasuk hak asasi. Lah iya ya, ora kena ngujuk-ujuki ya, Truk. Lho ora kena. Umpamane kowe arep taat karo negara, Kang Gareng kuwi ya gongeke taat karo para ndara ing Pandhawa, terus Gareng ki ngujuk-ujuki aja gelem. Nah, ngono kuwi padha karo wis melanggar hak asasi. Oh iya, kalau ana tembung bebas mengeluarkan pendapat. Ning waton pendapate kuwi membangun untuk kebaikan bangsane dhewe, bukan untuk yang lain-lain. Ngono ya, Truk. Pokoke untuk kebaikan bangsa dan negara kuwi. Oh iya ya, kuwi perlu didukung, Truk kuwi. Wah iya ya. Dukunge nganggo apa, Truk? Lho, nek awake dhewe ya nganggo donga. Oh iya, nyuwun wong kabeh iki ana panguwasaning Gusti Allah kok. Awake dhewe nyuwun ana sing maha kuwasa iki. Oh iya ya, mugi bangsane dhewe, negarane dhewe diparingi negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Diayomi, dilindungi dening Gusti Allah. Oh, ngono Truk iki dongane awake dhewe ngono kuwi mau. Ya kabeh warga negara ndonga kabeh. Oh iya. Waton ndonga kabeh nyuwun kabeh nyang Gusti Allah kuwi mau insyaallah bakal diparingi. Ya terus saka kersane Gusti ki Allah dikabulke dongane. Wah iya ya Gong, kuwi mula ki supaya kebangsaan yang bebas. Maka dengan ini ya kuwi sing jenenge kemerdekaan. Oh iya ya, mula bangsane dhewe lak ajeg mengeti utawa lebih mengingat kemerdekaan bangsane dhewe ya perlu sing diingat ya iki mau. Kebebasan untuk melaksanakan perintahing negara, kebebasan untuk tidak melanggar larangan ning negara. Wah, sing paling gede ya kuwi. Ana alam semesta iki jebule ya ana sumber dari segala sumber hukum alam semesta. Nek sumber hukum sing ana donya paribasane mung kanggo ning donya. Wah iya ya, Truk. Lah sing ning nggon ngantari sakono kae sumber hukume nganggo apa coba? Oh iya ya, Truk. Sumber nganggo hukum alam. Mongko sing maringi hukum alam ya saka Gusti sing Maha Kuwasa. Allah Subhanahu wa taala. Oh iya ya, Truk. Mula ya alhamdulillah, Gong. Bangsane dhewe, negarane dhewe iki wis dikeparengke iso metu jalan sing lurus, ya kuwi jalane Gusti sing Maha Kuwasa kuwi wis apik. Mula awake dhewe isane ndonga ya ndonga, umpama arep udu klungsu nderek udu ya sak mampune sak isane. Wong awake dhewe meneng termasuk wis membawa damai. Oh iya ya, Truk. Lah iya. Wah iya ya. Merdeka untuk bangsa Indonesia, merdeka untuk Nusantara, jaya selamanya. Allahumma amin. Ora hebat Gong kuwi ya, Truk. Mula iki awake dhewe ya alhamdulillah. Ngono ya, Truk. Ora ketang gawe sak iso-isone. Ngono Kang Gareng, Bagong. Wah iya, Truk. Wah apik iki mau aning ya suaramu ki sing kurang. Ayo dudu penyanyi kok. Oh iya ya. Cukup semene insyaallah. Diteruske maneh. Amin, Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.